yo nek nganti Kurawa iso menang nek kalah ora malah mirang-mirangke mila mboten sah ginakaken layang penantang yen nganti dicacat karo Nalendra liya kepiye kajengipun kula menika wis kulino dicacat dadi ora nggunakake layang penantang mboten yen ora nggunakake layang penantang monggo aku ora apa-apa ning Bisma ora melu lho pamunten Kanjeng Hyang menika wong salwangsul paring dawuh Bisma kuwi putra Bumi Ngastina Ngastina iki kelairane Bisma mula aku tresna karo negara Ngastina sakmenika kula jajah Wirata menika nglagengaken negarinipun sinten negaramu jare aku mung Ratu Wakil sak temene upama diglecah iki negaraku iki bumi kelairanku lah sakmenika kula nyuwun prisa kula badhe ngelar jajahan kinarya ngaromaken bumi kelairanipun Kanjeng Hyang teko panjenengan boten labuh labet dhateng bumi kelairan menawi ngaten saged kula sebat anggenjengan dika ngendikaaken Bisma kuwi putra Bumi Ngastina Ngastina kuwi bumi kelairanku menika namung kandhek wonten ing pangucap boten kababar dadi pakarti sedaya boten wonten nyatanipun kosek boten kosek yo wis yo aku tak melu ndak malah ora prayoga kedadiane ning ngene nggonku melu iki mengko aku mung niti priksa kaya ngapa to perangi putu-putuku Kurawa lan Senopati Ngastina sing tok ndelke mau yen pancen mengko padha ketemper aku nembe maju nanging yen to mengko kira-kira Kurawa wis bisa menang aku tak seleh gegaman aku tak nonton saka kreta wae wosipun Kanjeng Hyang Bidal menika sampun dados remen raos sing manah kula ya aku mangkat Duryudana matur sembah nuwun Badana wonten dawuh Bidal wonten ing paberangan aduh badhe masuk angin menika wis to anggere jeneng dikon apa-apa kok mesti arep masuk angin nek ora kersa monggo ning sampeyan ora usah dadak nampa bayar saka Ngastina lho aja kaya ngono le Pate ngestaken dawuh nggih matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna kula semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Liwang semono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman Plasa Jenar ayo ndadekake kagiat pagrasi paman marira biji wonten ngajengan manira Paman Patih Haryo Sengguni kawula non nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi ngepatian dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget watos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih wanter sabda pangandika paduka kepareng ingkang bapa ing kepatian cumadung dawuh Paman Plasa Jenar nggih kadiparan anggenisi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiti negari Ngastina Paman Patih Haryo Sengguni nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan Gusti kula ingkang sinuwun menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angunci wani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegladhen olah kridhaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula non Paman Plasa Jenar ndadosaken suka Marwata Suta raos sing manah boten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone pakarya ngadhep ngarsane manira Paman Patih Haryo Sengguni sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi ing kepatihan namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang bapa kunjuk Sandhapada paduka anak Prabu ing Ngastina sampun lo tampi dawah sami-sami mugi kaprayogakna anggen jengandika lenggah Paman Plasa Jenar
Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi bapa menembat Durna sarawuh paduka wonten ing datul negari Ngastina katuran karaharjan rawuh jengandika bapa menembat Durna bapa ing Sukalima Astaka swala sila bertapa suwalu gimbal sumorante hawala kula nuwun inggih Nger tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widodane sekala sowan kula tebih saking Sambikala. Napa parang ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasih kecakno anggen jengandika lenggah bapa Prembanduna. Kula nak. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Dagri negari Ngastina menika nggih anak Prabu Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Kawungga dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten ing datul negari Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Kawungga kawula nuwun Yayi sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung parenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bangsa telangkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Kawungga kawula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Kawungga. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma. Allah nuwun diweji. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdipun Kartomarma. Namung delengen sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis tak tampa siadi atur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Waratakna mrikadaning ingsun kang padha gantung sibu Yayi Kartomarma menawi paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula lan tatanen Prawadyabala lan Nayaka ing padha gantung sibu aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang rai namung ngendikani Kanjeng Koko Prabu dan mangke Kanjeng Hyang Mahatma Siwala Bisma sarawuh jengandika Kanjeng Hyang ing wayahe Ngastina pun Duryudana ngaturaken pasegahan pun rami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Hyang sesembahan kula ing Talakanda Hyang Mahatma Siwala Bisma oh Mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng iya putu Prabu Ngastina ngaturake pasegan tumraping pun Hyang ing Talakanda wis ndak tampa kanthi legawaning penggalipun Hyang ora liwat pudya astutining pun Hyang tampanana kuluk Kurupati lho pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Hyang amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Hyang saha mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kurupati ya kaya wis ora kurang prayoga sawane Hyang ing Talakanda marang negara Ngastina dina samengko iki nggih Jaka Pitana saestu andadosaken kagiat raos sing manah dene rawuh jengandika Kanjeng Hyang ingkang boten cecala ingkang saderengipun menawi dipun keparengaken wonten menapa darunanipun dene jengandika Kanjeng Hyang kepareng rawuh wonten negari Ngastina Hyang Kurupati wonten timbalan gajekeyen etungan yuswa mono sira putu Prabu Ngastina kuwi durung keladuk sepuh kasinggihan mekaten nanging kena ngapa putu Prabu wis supe kang nembe wae kelakon nalika pun yang nampa nawala saka putu Prabu Ngastina ing nglerekke isining nawala dina samengko iki pun yang katimbalan sowan marang Praja Ngastina nganti persasat tak gelak lakuning Bisma enggal prapta ning datul negara Ngastina ora ana ingkang gumana musik sarta ingkang dak ajab kejaba mung nampa pangandikaning putu Prabu Ngastina ana apa lha kok dadi putu Prabu nganakake pasewakan ingkang beneh kalawan adat ingkang wis mongko katon luwih gedhe tinimbang ingkang wis kelakon umbul-umbul gendera kabeh mbok pajang ana ing alun-alun negara Ngastina malah katon akehing para kawula ingkang padha yasa pepanggungan ingkang ana ing alun-alun negara Ngastina iki
bakal eneng apa Kurupati yen dikeparengake pun yang nyadong dawuh nyadong timbalaning putu Prabu Ngastina yen dikeparengake dimidhangetake sangganing para nayaka lan punggawa mara coba paringa pangandikan nanging yen iki kabeh mau adi tumraping para sentana nayaka Ngastina ayo ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur netra kelawan Hyang Ngetal Kandha Duryudana mara gagah mbabarana marang pun Hyang Ngetal Kandha Kurupati wale-wale menapa Kanjeng Hyang anggenipun ingkang wayah Ngastina ngaturi rawuhipun para sepuh para punggawa nayaka miwajeng andika Kanjeng Hyang Ngetal Kandha wonten negari Ngastina dinten samangke menika anggen kula badhe ngucapaken syukur ngersanipun Gusti kanthi ngawontenaken suka parisuka manggun sukaning manah kula nedya ngawontenaken keramaian ageng-agengan wonten negari Ngastina tandha raos syukuripun ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana kunjuk ngersaning Gusti ngakarya jagat Gusti Putu Prabu paring pangandikan nggone bakal nganakake suka parisuka gedhen ana ing negara Ngastina rupyan seneng-seneng katandha ngucapake syukur marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat mara coba to saiki aku tak takon karo sliramu apa to ingkang dumadi teka Putu Prabu bakal nganakake seneng-seneng suka ning negara Ngastina iya mugi dados ning kawuningan kados menapa bombonge manah kula dene dinten sakmangke kelilip kula wonten ing Madyapada menika sampun sirna kelilipipun Duryudana anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina menika sampun sirna kelilip kasinggihan monggo miturut pitunganing pun Hyang Ngetal Kandha gajeke Putu Prabu Ngastina kuwi dan ora duwe mungsuh ora darbi mungsuh lah sing tok angger kelilip sapa mboten sanes kejawi namung para Pandhawa. Lho, Gusti Pandhawa kuwi dulurmu. Monggo anggenipun sami badhe mestani. Ning tumrap kula Pandhawa menika satru mungking cangklakan. Menawi Pandhawa dereng atang-atang dados bathang. Duryudana anggenipun lenggah dampar ke Prabu Ngastina menika slaminipun boten badhe ngraosaken ayem. Kula slaminipun boten badhe ngraosaken tentrem. Mila sampun kula tetepaken bilih Pandhawa pecah mila kula kedah ngucapaken syukur dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat Gusti lah saiki aku tak takon nggone Putu Prabu bakal nganake rasa syukur ngersaning Gusti sarana suka parisuka sira Putu Prabu nyukuri marang pati ning para Pandhawa apa Pandhawa putuku wis padha tekaning pati sampun lho putuku Pandhawa mapan ning alas Kamiyaka dadi wong buangan 12 taun dadi wong umpetan setahun merga kalah dadu duk nalika ana ing negara Ngastina lah kok Putu Prabu Ngastina iso paring dawuh yen Pandhawa tekaning pati kuwi dasarmu apa mawi dasar ingkang gumatoke nggo nendi mergi wonten satunggiling nayaka punggawa Ngastina ingkang ngatur pelaporan dhateng kula punggawa nayaka Ngastina ingkang ngatur pelaporan lawan Putu Prabu kasinggihan mekaten bilih Pandhawa sampun pecah wonten telenging wana Kamiyaka dipun tedha bangsaning berkasaan jim setan mapanipun wonten tepining Tlaga Dwita yang kabunganing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken raos syukur kula dhateng panguwasaning Gusti sarana kula ngawontenaken suka parisuka wonten madyaning negari Ngastina wiladal ya ning Gusti aja mbok senggopo yang iki bakal nalesih kelawan kahanan ingkang bakal mbok lakoni ora ning jejering wong tuwa mung kepengin apa ingkang mbok tindakake mau nganggo dasar kasunyatan saiki mara coba aku tak takon karo sliramu Putu Prabu Ngastina entuk kabar yen to Pandhawa tekaning pati ana ing tepining Tlaga Dwita mapan ning alas Kamiyaka nayaka punggawa sing ngatur pelapuran kaya mau ngono mau sapa sapa Gage Prasaja mboten sanes kejawi namung Paman Plasa Jenar Paman Patih Haryo Sengguni larak tenan ta aku wis bedhek yen to ingkang bakal atur pelaburan mesti Patih Sengguni Gusti apa mbok keparengake aku tak sambung rembug karo Patih Sengguni lho semanggaken paduka Kanjeng Hyang kanggo nalesih
bener lan orane pawarta ingkang diaturake patih sepuri marang sira Putu Prabu Ngastina mula lilanana aku tak sambung rembug ora ketang sedhela karo Patih Sengkuni kula sumanggaken Suman Sengkuni Trigantal Pati kula wonten dawuh kowe kok kaya wong masuk angin to ditimbali karo Begawan Bisma mbok ya sing sigrak aja-aja kowe nggonmu tak timbali mau mergo kowe wedi tumuli aturmu rada groyok mboten penemban wonten dawuh lah rak ngono dadi cetha penampaning Bisma aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonmu kanthi pertitis ya Sengkuni inggih kula badhe matur menapa wontenipun kowe matur karo Putu Prabu yen Pandhawa mati ana ing telenging wana Kamyaka papane ing tepining Tlaga Dwita bener ngono inggih kasinggihan mekaten lah yen pancen bener kaya mengkono saiki aku tak takon karo kowe dasarmu apa lan buktine apa sebab wong atur pelapuran lawan ratu mau yen tanpa bukti urung iso digagapi bener lan lupute mula saiki aku tak takon karo kowe buktine apa mara gage kowe matur ingkang cetha karo Bisma Suman matur ingkang prasaja nalika semanten kula dipun dawuh supados niti priksa dhateng kawontenanipun Pandhawa ingkang mapan wonten wana Kamyaka dumadakan nalika semanten lampah kula dumugi wonten telenging Tlaga Dwita wonten ing mriku kula manggihaken kuwanda ingkang sampun wujud rongkongan menungsa cacahipun 6 tumuli rongkongan cacah 6 menika kala wau kula kukup lan lajeng kula aturaken dhateng ngarsanipun anak Prabu Ngastina cetha menawi menika rongkonganipun Pandhawa gangsal lan setunggal inggih menika pun garwa Puntadewa Wara Drupadi sabab kula saged mesthekaken menawi rongkongan menungsa 6 menika rongkonganipun Pandhawa penembahan prisa piyambak wana Kamyaka menika wana ingkang gawat kliwat pingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu mboten wonten titah ingkang wantun mlebet telenging wana Kamyaka mongko nyatanipun ingkang dipun tundung supados mlebet telenging wana Kamyaka menika Pandhawa ateges titah ingkang mapan wonten ing wana Kamyaka menika mboten wonten sanesipun kejawi namung para Pandhawa mila rongkongan 6 menika saged kula pesthekaken bilih menika rongkonganipun Pandhawa kaliyan pun Wara Drupadi oh dadi dasarmu perkara kuwi inggih mekaten Premban kusik saiki aku tak takon karo kowe yen kowe iso ngarani rongkongan menungsa ingkang mung kari balung mau rongkonganing Pandhawa lehmu iso ngerti yen kuwi Pandhawa saka ngendi wong nyatane kuwi mung kari balung nggonmu matur marang kesaning Putu Prabu Ngastina mau mung pengaran-aran tegese kuwi kabeh metu saka pambudidayaning rasamu nggonmu ngarani marang rongkongan 6 mau wujuding para Pandhawa ning saktenane upama dadi bukti upama dikon buktekke rongkongan balung mau apa Pandhawa apa dudu kowe ora iso nglakoni ora iso ngaturake kuwi mung pandugamu wae to Sengkuni leh nuwun sewu panduka ning kula nuwun sewu menika kathah leresipun tinimbang lepatipun kok akeh benere tinimbang salahe dasarmu apa dasar kula sampun laturaken ing ajeng mboten wonten tiyang kang wantun mlebet wonten telenging wana Kamyaka ategese ingkang mapan wonten telenging wana Kamyaka menika wujuding titahmu Bathara menika namung Pandhawa ing nedeng nampi paukuman buangan 12 taun wonten telenging wana Kamyaka Penemban ngono iya terus saiki aku tak takon karo kowe patine Pandhawa kok ana tepi sebabe apa krana Tlaga Dwita menika papanipun berkasaan jim setan tartemtu kemawon Pandhawa dipun tedha bangsaning Gandharwa bangsaning berkasaan menapa malih bangsaning jim setan priprayangan menika ingkang dados jalaran Pandhawa tekaning pati lah sing alasanmu sing iki sing aku ora gathuk nuwun sewu kok mboten gathuk mergo ngene Sengkuni kowe tak kandhani ya janjane kowe iki ngerti ning kowe iki etok-etok ora weruh liripun kados pundi dene paduka maring dawuh mekaten kowe ngerti to Pandhawa kuwi nggone laku prihatin laku tapa Pandhawa kuwi ora kok ming nalika Pandhawa wis dewasa iki ning wiwit Pandhawa bocah kuwi wis digula wentah laku prihatin laku tapa brata laku sesirih menyang papan-papan ingkang gawat kliwat mula yen to Pandhawa iki dibuang ning wana Kamyaka kuwi tumrap aku Pandhawa kok ora rumangsa dibuang ning papan ingkang langka
nanging Pandhawa kaya dibalekake malah ngasal mula bukane. Lan kowe tak jarwani, apa to sababe dene Pandhawa kulina prihatin, kulina tapa brata, kulina laku-laku kuwi merga saka wohe nggonmu duwe rasa serik karo para Pandhawa. Kok panjenengan paring dawuh mekaten? Lho, mesine aku ngerti. Pandhawa bocah Kurawa bocah, janjane Pandhawa karo Kurawa ki padha rukun, ning mbok benthik-benthike supaya padha pisah, supaya padha regejegan. Pamriye Pandhawa supaya lunga saka negara Ngastina. Nek Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilenggahi dening Putu Prabu Kurupati, tumuli kowe slegrang-slegreng nyam kamukten, kowe dadi patih mangan sak blendhuke wetengmu bondo negara Ngastina, ya apa ora? Iya apa ora? Kirangan. Kowe iki nek ditakoni kaya ngono kuwi. Mula wiwit bocah nganti tekan dewasa, Kurawa karo Pandhawa mbok benthik-benthike. Pamriya apa? Pandhawa supaya lunga saka negara Ngastina. Lah, wohing serikmu marang para Pandhawa mau dadi tumindak ingkang apik tumraping para Pandhawa. Nggone merga saka serikmu lan para Pandhawa, Pandhawa mbok gusah saka negara Ngastina, manjing alas, manjing wana, munggah gunung, medhun jurang, dadi tapane Pandhawa. Mula Pandhawa nek dibuang ning Kamiyaka 12 taun kuwi tumrap aku ora ndirasa kuwatir sithik-sithika. Arepa Kamiyaka kuwi papan gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati. Ning yen klebon para Pandhawa, papan sing wingit dadi ayem, dadi tentrem. Kuwi sing kelakon Sengkuni. Dadi nuwun sewu, yen kowe duwe rasa serik karo wong, terus wonge mau manggih kabagyan, kuwi janjane pengilo kanggone kowe lan kowe iso ngaca marang kahanan kuwi. Yen to wong serik kalawan wong liya kuwi, awohe sing mbok seriki mau mesti bakal nemu kabagyan. Wis to kuwi pitungan. Inggih. Mula nek kowe kanthi dasar Pandhawa mati dipangan buta, dipangan Gandharwa, dipangan berkasaan, jim setan pripayangan, terus kowe ngaturke rongkongan wujud rongkongan menungso nem cacahe marang ngersane Putu Prabu Kurupati, mbok aturake yen kuwi rongkongan Pandhawa, kuwi kabeh mau ora nyata. Merga Pandhawa kuwi nuwun sewu lho. Yen manggon ana ing alas, Pandhawa kuwi ora bakal kekurangan merga pendak-pendak tansah dipunjung dening para Brahmana, pendhita Resi Wiku Winasih Sewa Sugata kang mapan ana ing alas. Wujude woh-wohan kinarya dedaharan lan sak piturute. Merga Pandhawa tantrah ditresnani dening para Brahmana, ditresnani dening para pendhita. Kuwi yen Pandhawa mapan ana ing alas, yen Pandhawa mapan ana ing Karang Pradesan, akeh sing padha ngampirake, akeh sing padha kepengin ditunggoni dening para Pandhawa. Merga Pandhawa tansah duweni ulah tetanen lan tansah menehi ilmu marang wong Karang Pradesan. Mula wong desa kuwi do tresna karo Pandhawa. Yen Pandhawa mapan ana ing negara, mesti rinangkul dening Nalindra ingkang lenggah ning negara kuno. Merga kabeh ratu sak donya wis tau tate keputangan budi karo Pandhawa. Sengkuni kula wonten dawuh. Iki tak tuturi. Inggih, niki kula nyatet ya. Dadi kowe ngerti ya. Mula nek kowe kuwi ngandhake entuk Pandhawa tekaning pati ning wana Kamyaka kuwi goro. Lah saiki ngene, beda lereke. Inggih. Ora sak rembug perkara Pandhawa. Penemune Bisma Pandhawa urip, penemune Sengkuni Pandhawa mati, mangsa Goranga. Ning tumrap aku Pandhawa urip. Inggih monggo. Wong menika pemanggihipun piyambak-piyambak. Nek tumrap kula Pandhawa sampun pejah, sampun wujud rongkongan menungsa. Malah sak mangke sampun kula petak wonten taman makam pahlawan negari Ngastina. Ya wis sakarepmu Sengkuni, sakarepmu. Sing jeneng rembugan karo kowe iki ora bakal iso menang. Ora bakal iso menang, ya mung titen-titenan wae. Nek tumrap Bisma Pandhawa isih urip, Pandhawa isih sugeng apalipurna, Pandhawa isih mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda. Merga muktine Pandhawa kuwi ora kudu kemul brana picis, kudu lungguh marang kursi derajat pangkat ora. Kuwi dudu ngelmu ning para Pandhawa. Tumrap Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati Baudenda kuwi ora kok sinandang wujuding brana picis sing akeh sarta lenggah dampar keprabon kuwi ora Sengkuni. Inggih, saiki beda sing tak rembug. Inggih. Malah babar pisan gandeng ning kene kabeh mau wis kebuka lorekmu. Mula babar pisan arep tak ketokke alamu. Arep tak ketokke alamu. Mangkir mbiyen.
Sang Tapa Panembahan Bisma paring dawuh mekaten. Kula nuwun sewu, kula menika sampun dados patih ingkang sae. Patih ingkang estu padha dawuhing Nalindra kok panjenengan badhe mbikak awon kula. Ana ing suwijining crita wae senggone. Ana ing suwijining crita. Apa mbok anggap Bisma kuwi ora ngapuni kane terus aku ora weruh? Iya. Apa mbok anggap aku kuwi ora weruh terus aku ora bisa ngarani lawan kowe? Aja ngono senggone. Kowe tak kandhani ya. Apa to sababe kok Pandhawa nganti dibuang ana ing alas 12 taun mergo kalah sesukan dadu. Sepisan iki kowe tak jujuk dhisik upama kowe iki jujur, kowe olah dadu, kowe dolanan dadu karo Puntadewa, mbok nganti sirahmu tekan sikil kowe ora menang. Inggih. Lah mbok nganti sirah mbok nggo sikil nggo sirah, nek perkara dolanan dadu karo Puntadewa kowe ora menang. Ning ora kok Puntadewa ki karep molah dadu dienggo ngabotoan ora. Pancen diparingi kepinteran kaya ngono dening Pangwajan. Janjane kowe ming kebegan rasa wedi karo Duryudana. Ajrihipun perkara menapa? Wedine nek Pandhawa nganti njaluk negara Ngastina ya ora? Nek Pandhawa njaluk negara Ngastina, kowe ora duwe layang kekancingan, duweni hak kewajiban tumraping negara Ngastina. Merga Ngastina ki darbeke para Pandhawa. Mula pendak dina karo Kurupati putuku kuwi sing tok rembug ming piye carane mateni Pandhawa. Tumuli tok tantang sesukan dadu. Nek jane ku Puntadewa kae ora gelem ngadani sukan dadu ku ora bakal gelem. Ning merga wedi karo dulur tuwa, gedene rasa tresna kalawan sedulur tuwa, gedene rasa ngabekti kalawan sedulur tuwa. Puntadewa ingkang wedi dosa merga sesukan dadu keplalah kudu nglakoni dosa ngladeni kadange tuwa si Kurupati olah sesukan dadu. Bandane diresiki nganti negarane ditotohke, kabeh ditotohke, nganti bojone dhewe ditotohke iki merga apa? Ming merga nglegani karo dulur tuwa. Kuwi apike aten-atene putuku si Puntadewa. Mung merga wedi karo dulur tuwa nganti bojone dhewe ditotohke ning sesukan dadu, dilarak karo si Dursasana nganti katon wentise. Wong wadon ingkang dirojah rajeh nganti katon wentise kuwi mujudake suwijining kewirangan ing ora bakal ilang selawase urip. Ning Puntadewa tetep nampa, Puntadewa tetep nerima. Lah iki lho ning kene iki lho. Kurupati wonten timbalan. Padha-padha trah begawan miyasa bumi langit kahanane. Kok bumi langit? Padha-padha putu abiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi bedane kula lan Pandhawa kuwi bumi karo langit. Yen Pandhawa tansah nengenake marang tumindak becik kautaman, ning nek Kurawa kok tansah tumindak ingkang tansah nalisir saka angger-anggering kautaman. Ning jebul saka pitungane Bisma kabeh mau ora lupute Kurawa, ning lupute sing nyanding Kurawa, wis ngono wae. Inggih. Yen Pandhawa disanding para pendhita, para brahmana, para sewa sugata, para wiku ingkang tansah nularake marang ilmu, ingkang tansah maringi marang pangerten ingkang becik-becik. Ning yen Kurawa disanding kok tilas maling. Sinten Kanjeng Hyang? Ora usah dadak tak dumuk. Wonge mesti wis krasa. Kula sinuwun. Kula mboten badhe selak. Dipun menapak-menapakno ingkang dipun lokaken menika kula. Pancen sengkune menika nggone ala. Pancen sengkune menika nggon elek. Sengkune menika sampun lekoh. Dados kula menika tumindak sae kemawon tansah ngrungkepi dhateng jiwa. Anggen kula dadake kewajiban minangka patih. Ewa semanten tetep dipun lepataken dening Sang Wesira Bisma. Wis to, ora ngluputke. Ning kabeh mau sing tak kandhake rak nyata to. Ha inggih. Nyata ora? Ha inggih. Ha inggih nyata. Lah, nek nyata kuwi diakoni malah apik. Wong ki nek gelem ngakoni keluputane dhewe, ngakoni benere wong liya, kowe tak kandhani ya sengkune kuwi wong. Ning wong ki nek ngetokke karo benere dhewe, ngakoni benere wong liya, kuwi tataran sing nomor loro. Inggih. Sing pungkasan, wong ki nek ora gelem ngakoni benere liyan, ning benerke salahe dhewe, kuwi remuk-remuke menungsa. Ngerti? Inggih. Sapa ngono? Kula. Inggih. Inggih. Nyatanipun tumrap kula Pandhawa sampun pecah inggih sampun. Bodula. Wonten ndak apa, Ger?
badhe paring pangandikan menapa nuwun sewu nyatanipun menawi dipun glejah panjenenganipun Samat Warsiwara Bisma menika kepara nyata sampun ngantos paduka tumuli pitados dhateng aturipun tiyang ingkang kirang tanggel jawab nggih kula nuwun sewu upacara suka-suka parisuka menika mboten kedah mawi ropian-ropian remen-remen ingkang kliwat dhateng winates menika sampun ngantos amargi tumrap kula pangertosanipun ingkang bopeng saka 5 Gusti menika mboten remen dhateng titah ingkang remen-remen nanging kliwat saking wates-wates menika mboten remen cekap nguncupaken asta ngrepekaken kidung suci mantra rahayu konjuk ngersanipun Gusti menika tumrap kula sampun cekap mboten sisa mawi rupian-rupian wonten ing alun dipun wontenaken pahargyan menapa kemawon ngantos bucal prabeya ingkang nyun sewu mboten sekedhik cacahipun inggih langkung prayogi menawi menika dipun paringaken dhateng tiyang ingkang kekirangan umpamanipun dhateng satunggiling waranda ingkang sampun keladuk sepuh satunggiling bocah ingkang loro mboten gadhahi rama lan ibu menika dipun paringi prabeya menika sampun mujudaken satunggiling ucap syukur ingkang langkung prayogi blungon ra cocok kan nek ana wong apik melu apik nek ora ana wong apik ya ming rubuh-rubuh gedang jebul Ngastina menika kathah wong-wong sing lelamisan menika tumrap kula ngaten menika nggih sampun ngantos midhangetaken kongkang ing munyo ing kekeleng janyatanipun menawi ngatipun Bekandura menika nyata menika sae tumrap negari Ngastina matur sembah nuwun Prabu Karna badhe paring damel napa Yayi kula nuwun sewu lareking pirembagan madyaning Datra ya menika mboten saged kejawi namung babakan perjaipun para Pandhawa sak menika ngaten kemawon kula menika ngantos brebeg menawi kula menika midhangetaken sabdanipun para sepuh ingkang setunggal mestikaken Pandhawa sampun pejah ingkang setunggal paring dawuh bab kesaenan katentreman kula nuwun sewu sakmenika kula badhe nyuwun priksa jagat sampun kados mekaten menika anggenipun wados kesaenan wonten pundi anggenipun badhe pados katentreman wonten pundi kula kinten sampun boten wonten sakmenika sinten ingkang mentala inggih menika ingkang mukti nah menika kula rada cacak ngaten kemawon rasan dadak ngrembug babakan katentreman babakan apik babakan becik babakan suci menika sampun boten wonten pejah sareng kalih semahipun suci ini sampun boten wonten jagat niku sampun kebegan watak angkara budi candala lah kaya sing ngrembug kasucen ngrembug katentreman ngrembug kesaenan menika nuwun sewu menika ngayawara mila Yai menawi saking panjenenganipun ing Raka Nyawangga upami Pandhawa sampun pejah menika lakar kaleresan menika dipun jangka paduka Yai Prabu nanging menawi Pandhawa tasih gesang monggo latri paring dawuh dhateng Raka Nyawangga kula sagah mandhe gandewa mungkasi gesangipun para Pandhawa wonten wana kamyaka Yai kula nampi sabdanipun para sepuh menika wonten satunggiling narendra ingkang sowan wonten negari Ngastina tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene kepareng sowan wonten negari Ngastina Paman Plasa Jenar kasengecak anggenipun lenggah ngestaken dawuh Kisana aja kira ingsun tumampu yakti lagi pisan iki ingsun wanuh sira iku Narendra saka ngendi lan sapa jejuluke Kisana Nunamit pasang Kalimantapi tinebene nglodoni dumaweng tawang tuwang jinuwun menawi paduka ndang dhateng jasad kula estunipun paduka sampun nate pinanggih kalian kula namung kemawon dereng saged sak pejago menawi paduka miji dhateng sowanipun ing abdi kula menika wingking saking negari Trigarta mburi saka negara Trigarta non wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Prabu Susarman inggih Prabu Susarma Prabu Susarman ya Prabu Susarma kasinggihan lan kula mboten lepat menawi kula sampun ngabiyantara ngersanipun nata ing Astina Prabu Duryudana panjenengan ingsun Narendra Ngastina Prabu Duryudana lan apa wigatine dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan diweji ingkang sepisan ngaturaken raos bombong ingkang tanpa pepindhan dene kula saged sak pejagong kaliyan nata Ngastina Prabu Duryudana dene dungkap angka kalih estunipun kula menika namung nyatakaken dhateng pekabaran ingkang sampun semebar warata sedaya samya ngundhangaken bilih
Gumelaring praja sak jagat menika boten wonten ingkang agengipun ngungkuli negari Ngastina. Kumacel ora sing manahipun ing ngabdipun Susarman tumuli kula budal wonten ing negari Ngastina. Sareng kula dumugi tampel wates negari Ngastina. Nyatanipun kondanging praja Ngastina menika boten namung kandhep wonten ing pekabaran, nanging jebul kababar dados kasunyatan. Buktinipun wiwit saka tampel wates minggahing Parden manjing Karang Pradesan tumuli mlebet wonten ing kutha Goro negari Ngastina. Wah, mboten nginten menawi negari Ngastina menika negari ingkang kaluka, negari Ngastina menika negari ingkang majeng samukawisipun. Gesanging para kawula ketingal ayem tentrem rukun nir ing sambikala. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dene Prabu Susarman niti priksa marang kahanan negara Ngastina. Sedaya kala wau namung kinarya buktekaken. Namung mugi dadosna ing kawuningan sakathahing para kawula ingkang sami ngundhangaken negari ingkang jembar, negari ingkang luhur, negari ingkang agung, negari ingkang ageng piyambak menika negari Ngastina. Sawetawis kathah ingkang sami aben rembag, sawetawis kathah ingkang sami aben rembag, satemah kathah dados regejegan amargi sami gadhahi kapitadosan piyambak-piyambak. Tegese piye? Ingkang setunggal dikakaken negara sing jembar dewi menika negara Ngastina. Nanging wonten ugi ingkang setunggal nyatakaken negara ingkang wiyar piyambak menika negari Wirata. Negari ingkang wiyar piyambak menika negari Wirata. Wonten mriki menika tumuli tuwuh kekrentekaning raos kula anggen kula badhe mbuktekaken jenyatanipun kula menika sampun apal kaya negari Wirata. Nanging nuwun sewu sampun ngantos dados cuwaning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nadan ingkang sekawit kula menika ngalembana wiyaring negari Ngastina, nanging sareng katraju katanding kaya negari Wirata ngibaratipun dinga pilya. Tegesipun samukawis hirib-hiriban. Tegesipun menika meh sami ya wiyare, ya gedene, ya agung lan luhure. Menika antawisipun Ngastina lan Wirata menika meh sami. Mila sinuwun tumrap kula menawi kula menika dados Nalindra Ngastina, kula menika nggadahi gegayuhan lan kula menika nggadahi panjangka ora ana negara ingkang wani ngembari marang negara Ngastina. Lan kula badhe mbudidaya negari Ngastina menika dados negari ingkang ageng piyambak lan agung piyambak. Srananipun inggih menika mboten sane kejawi namung bedah Wirata. Upami paduka Gusti kula ing Ngastina menika saged bedah negari Wirata, menika dados kukupan lan jajanipun negari Ngastina. Tartemtu jagat menika nekseni ora ana negara ingkang jembar, ora ana negara ingkang agung lan luhur kejawi namung negari Ngastina. Menika tumrap kula ngaten nyatanipun wonten pernataning wong dadi ratu Nalindra ingkang sampun senengkaken kaluhur mangreh praja menika dipun penangaken bedah negara Banda Ratu Boyong Putri. Menika sampun sah. Menika boten wonten ingkang badhe mepalangi. Jer kewajibaning natra menika bedah negara Banda Ratu Boyong Putri. Mila menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika sarujuk, menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika matuk, kula kinten dinten sak mangke menapa boten langkung prayogi menawi jengandika menika ambedah negari Wirata. Amargi negari Wirata menika kula nuwun sewu, sak mangke menika ngibaratipun sima menika namung kerok tanpa untu. Tegesipun sampun boten gadhahi siung amargi Senopati Wirata inggih menika Patih Kencaka rupa kenca lan Raja Mala ingkang dados bebeteng negari Wirata menika sampun sirna. Tegesipun Wirata sakmangke sampun boten gadhahi senopati. Tur dasare sing dadi ratu menika Prabu Durgandana, ratu tuwek keklek mingkari ngenteni mati. Mriku sinuwun. Kula kinten menawi paduka Gusti kula sanata menika kersa kumrembyah astanipun njangkaken suku ngirit wadyabala mbedah negari Wirata. Mboten ngantos sak suruping surya mangke Wirata dados panguwasipun negari Ngastina. Ingkang mekaten paduka dados Nalindra ingkang agung piyambak wonten ing jagat menika. Lha nyuwun pangapunten. Kula matur kados mekaten menika mboten namung ngudu suwanten, namung ngudu penemu tok, mboten. Namung menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun kersa ambedah negari Wirata, kula nyawisaken wadyabala. Kula nyawisaken wadyabala, malah kula piyambak ingkang sagah madeg senopati. Kula ingkang badhe anggepuk negari Wirata saking ajeng
tumuli prajurit Ngastina anggepok negari Wirata saking wingking menawi ngajeng sampun kumrembya menawi wingking sampun jumangka Prabu Durgandana Prabu Marsopati mboten badhe saged lumajar wonten pundi kejawi namung badhe dados bandanipun Ratu Ngastina paduka badhe anjayeng bawana ngukup negari Wirata sinuwun. Dewa Bathara ya jagat pangestu Mbara Pawan wonten dawuh pamanggihipun paman kula jenar kados pundi wonten pamanggih kados mekaten saking Prabu Susarman. lah dalah menawi cara kula gathuk nggih kula mathuk menika mujudaken satunggiling igo pertikel ingkang sae tur malih menawi paduka badhe munceraken asma paduka inggih kedah kados mekaten menika. Mulai katakan panjenengan cocok kalian panggihipun Prabu Susarman. Mboten cocok sabab menapa? Lah ingatan kula aturi damel layang penantang supados sak mangke tiang-tiang Wirata sami samapta ing gati sawi ing diri. Nuwun sewu. Tiang gepuk perang menika mboten sak perlu nganggo layang penantang. Arep perang kok layang-layangan kaya wong jatuh cinta. Arep perang menika mboten sak layang-layangan. Teka mriku mboten samapta, mriku mboten tata-tata digepuk perang. Tartemtu Wirata badhe kocar kacir mboten kanten-kantenan. Mboten paman inggih. Prabu Susarman wonten dawuh sinuwun. Apa kang dadi go pertikelmu bakal ndak sarujuki. Lho, menika saestu? Iya tenan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lajeng saenipun wadya menawi ketapaken benjang menapa? Sesuk ngenteni apa? Saiki luwih prayoga yen to budal marapun ing negara Wirata. Ora usah gunake layang penantang tumuli Kanjeng Hyang Durgandana digepuk perang. Kanjeng Hyang dadi bandaning Ratu Ngastina, aku dadi ratu sing gedhe, dadi ratu sing ora ana ngembare ana ing jagat. Mekaten sinuwun. Menawi prastawa dawuh paduka mekaten keliranan kula nyuwun pamit madhal pasiran. Ngetapaken sangganing para wadyabala. Kula ngrumini lampah gepuk negari Wirata saking ajeng paduka kula aturi enggal-enggal tata-tata samapta ing gati sawi ing diri. Gepuk negari Wirata saking wingking. Ya Prabu Susarman sing satemene aku ya mathuk, aku ya cocok yen to sawijining nalindra mono kudu wani ngelar jajahan. Ngambake wewengkon negara Ngastina sarana bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri. Pancen jroning perantaning praja ana ukara ingkang ratu diwenangake ya kuwi njajah utawa ngraman utawa bedah negara kasinggihan mekaten. Nanging uga ana pernatan ingkang ngandhakake yen ratu kepengin ngelar jajahan bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri kudu nggunakake layang penantang. Mulih ento putu Prabu bakal bedah negara Wirata, negarane Durgandana ndak sumanggakake kersane ngono aku manut. Nanging kudu nggunakake layang penantang. Tumrap kula mboten perlu. Yen ngono kowe nerak pacak nerajang pawalering pernatan praja. Ingkang dados nalindra menika Duryudana sing nyekel pernataning praja menika kula. Mila kula mboten badhe mawas menapa kula nrajang walar menapa mboten. Menawi kula nggunakaken layang penantang tartemtu Kanjeng Hyang Marsopati sampun samapta ing gati sawi ing disa nek nganti Kurawa iso menang nek kalah rak malah mirang-mirangke. Mila mboten sah ginakaken layang penantang. Yen nganti dicacat karo nalindra-nalindra liya kepiye kajengipun? Kula menika wis kulina dicacat. Dadi ora nggunakake layang penantang mboten. Yen ora nggunakake layang penantang monggo aku ora apa-apa ning Bisma ora melu lho pamunten. Kanjeng Hyang menika wangsul wangsul paring dawuh Bisma kuwi putra Bumi Ngastina. Ngastina iki kelairane Bisma. Mula aku tresna karo negara Ngastina. Sakmenika kula njajah Wirata menika ing kula agengaken negarinipun sinten? Negaramu jari aku ming Ratu Wakil. Saktemene upama diglecah iki negaraku, iki bumi kelairanku. Lah sakmenika kula nyuwun prisa. Kula badhe ngelar jajahan kinarya ngaromaken bumi kelairanipun Kanjeng Hyang. Teka panjenengan boten labuh labet dhateng bumi kelairan. Menawi ngaten saged kula sebat anggenjengan dika ngendikaaken Bisma kuwi putra Bumi Ngastina. Ngastina kuwi bumi kelairanku menika namung kandhek wonten ing pangucap boten kababar dadi pakarti sedaya boten wonten nyatanipun. Kosek mboten kosek. Ya wis ya.
Yo aku tak melu. Aku tak melu ndak malah ora prayoga kedadiane ning ngene. Nggonku melu iki mengko aku mung niti priksa kaya ngapa ta perange putu-putuku Kurawa lan Senopati Ngastina sing tok ndelke mau. Yen pancen mengko padha ketemper, aku nembe maju nanging yen to mengko kira-kira Kurawa wis bisa menang, aku tak seleh gegaman, aku tak nonton saka kreta wae. Wosipun Kanjeng Hyang Bidal menika sampun dados remen raos sing manah kula. Ya, aku mangkat Duryudana matur sembah nuwun. Bodana, wonten dawuh. Bidal wonten ing paberangan. Aduh. Bakan kula kan badhe masuk angin menika. Wis to, anggere jeneng dikon apa-apa kok mesti arep masuk angin. Nek ora kersa monggo, ning sampeyan ora usah dadak nampa bayar saka Ngastina. Lho, aja kaya ngono Ripate. Dawuh nggih. Ih, matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Kula ing madheg Senopati Yayi. Matur nuwun. Bawan Enten timbalan. Cawisna titian Gajah Kyai Pamuk. Kula piyambak ingkang badhe minangka dados cucuke ngajurit Bidal wonten negari Wirata. Inggih, ngestaken dawuh. Kartowarma wonten timbalan ingkang dawuh budal ingkang padha siba ingsun kundur kedatun Cawisna kadangipun Kakang Parasata Kurawa. Kinen samapta ing gati sawiging diri. Tata-tata ngadepi peperangan ana ing negara Wirata. Ngestu wedha dawuh Paduka Paramadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartowarma. Disemban kula. Sinuwun Prabu Susarman Paduka ngawi sangganing Prawadya Bala saking negaring Trigarta. Keparing abdi Cemadung dawuh. Sinuwun kepareng kula Cemadung dawuh. Nadyan kula ing tumenggungan Cemadung dawuh. Diuji semban kula pengareping Prawadya Bala raseksa Cemadung dawuh. Bocah Trigarta wonten timbalan. Wektu dina iki bakal kelakon penjangkaku. Liripun Paduka paring dawuh mekaten. Ngelingi, duk nalika aku ngayunake Dewi Utari putri saka ing Wirata. Nalika semana aku dierang-erang, diisin-isin dening Patih Kencaka rupa kencolan Rajamala. Nggonku ora iso ngasorake kridane. Senopati negara Wirata. Dina samengko Kencaka rupa kencolan Rajamala wis tekaning pati. Iki dadi pancatan nggonku bakal males ngudi tuwa lara wirangku lawan ratu ing Wirata Prabu Durgandana. Pripun Paduka paring dawuh mekaten kepareng Mbak Barana dhateng abdi tumenggungan. Nggonku bebujuk lawan Ratu Ngastina wis lakon. Dina samengko Sang Nata Prabu Duryudana bakal jengkar saka negara Ngastina anggepuk negara ing Wirata. Adalah. Nggonku ngigit-igit karo Durgandana. Persasatku ora iso dituku nganggo apa wae. Ora lega rasane nganti ku yen durung iso nganggo kekeset sirahe ngratu ing Wirata. Pareng Paduka Sang Prabu Sarmon keparenga Amba Barana. Dawuh menapa ing badhe Paduka dawuhaken. Gret lampit brungkat kimpul gajah gelar Sunga Barok. Aja ana prajurit ingkang jijir. Kabeh budal lumarap ana ing negara Wirata. Negara Trigarta ngepuk saka ngarep. Mengko ingkang bakal ngepuk negara Wirata saka mburi ya kuwi Wadyabala Ngastina. Yen saka ngarep digempur saka mburi dirayah. Ratu ing Wirata Prabu Matsapati ingkang wis keladuk yuswa ora bakal iso menang, Mestine Ratu Wirata Prabu Durgandana dadi bandaning Prabu Susarman. Lah iki eneng kene iki sing dadi penjangkaku. Mekaten sinuwun ya. Lajeng pangkatipun Wadyabala pinjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumrya padha mangkat dina iki napa ngestaken dawuh. Pangareping yaksa wonten timbaring dawuh sinuwun. Tetap napa Wadyabala buta. Tak keparengaken jarah rayah negara ing Wirata. Karang pradesan kutha goro kabeh kawulane yen perlu dadi panganing Wadyabala Trigarta. Wah, ladala. Ngestaken dawuh lajeng pangatipun Wadyabala pinjang menapa dina iki uga Wadyabala menungso lan Wadyabala buta dicampur dadi siji. Ngepuk negara Wirata sepawi diweji kula dherekaken. Ya jagat pangestu mara wayah Bathara Jagat. Ingkang aran Salindri. Ingkang jarine abdine anakku si Utari iki apa kowe? Nunamet pasang kalimantapi tinepi dong iloduni dumawaing tawang towang
mila mboten klentu kula ing ngabdi pun salin Bathara Wiladal. Ing atase aku kuwi kagungan putra ya kuwi Si Utari. Saka rumangsaku jagat iki wis tanpa timbang. Ayu-ayuning wong wadon kejaba mung anakku Si Utari nanging lha kok jebul duwe abdi ingkang sulistya ing warna. Monggo upama katandhingake kelawan anakku Si Utari dijejerake karo Si Utari, mesine upama kowe kuwi bisa ngadi salira ngadi busana. Anakku wae kalah kelawan pasuryanmu. Mula jenengmu kaliyan to adhiku sakarone Kencaka rupa lan rupa Kenca gandrung-gandrung nganti tekaning pati merga dipateni kalawan bojomu kang asipat Gandharwa. Crita ingkang subarana ing jagat Wirata mau apa pancen kepara nyata? lakar kaleresan mekaten sinuwun Gusti kula patih Kencaka rupa lan rupa Kenca seda krana pinerjaya dening semah kula ingkang wujud Gandharwa. Lah yen wis ana aturmu ingkang kaya mengkono mau tegese kabeh kabar mau ora mung kandhek ning pekabaran nanging kababar dadi kasunyatan. Mula usak trepe wong kang luput tumrap negara luwih-luwih wani gawe patine nayaka utawa punggawa negara Wirata bakal nampa paukuman. Lan ngerti yo ora ana paukuman ingkang pantes mbok sandang Salindri, ora ana jamak lumrahing ngatasé negara Wirata matrapi paukuman lawan bojomu sifat Gandharwa. Mongko donyane beda antaraning donya menungsa lan donya Gandharwa. Mula wektu dina iki ingkang dadi suliying bojomu kang kudu nampa pidana ya mung kowe Salindri. Mula nalika semono aku wis netepake yen to sira bakal dihukum pati ana ing negara Wirata. Nanging merga saka penangise anakku Si Utari ingkang nyuwunake pangapura kelawan sira Salindri, hukum pati ingkang bakal tumiba marang sira Salindri ndak longi sarta ndak entreng-entrengi. Wektu dina iki kowe kudu lunga saka negara ing Wirata lan ora kena nyrambak sabet sapon negara ing Wirata. Dina iki uga kowe nampa hukum tundung saka negara Wirata lan ora keparengake ketok ana ing tapel wates negara ing Wirata Salindri. Punapa ta mirah ingsun prihatin Mas Bagong micil tudatan bo karya sangkang rinemekan Gusti kelong reno sak sekarnya wing sampun paduka dipun Salindri mboten badhe selak. Namung kula nuwun sewu sinuwun menapa dipun keparengaken kula nyuwun inah sawetawis wekdal. Kowe njaluk wektu. Inggih. Kanggo apa? Krana mugi dados ning kawuningan slaminipun kula gesang wonten ing Wirata kejawi suwita kelawan ingkang putrapun Gusti Ayu Utari. Kula menika ugi nggadahi samben sadé lisah wangi. Monggo kathah rencang-rencang sabarakan kula ingkang sami numbas lisah wangi dhateng kula. Ewadene sedaya sedereng saged ambayar kanthi tuntas sinuwun mila nengga menawi sampun purna. Anggenipun sami nglunasi dhateng piutangipun menapa dipun keparengaken
kula nyuwun wekdal sawetawis tunggal menapa kalih dinten jagat Dewa Bathara. Yen kowe kuwi dudu abdining Si Utari mestine aku ora bakal paring inah lawan sira Salindri, nanging gandeng kowe kuwi abdining Utari, mongko Utari banget nggone tresna lawan sira Salindri. Mula nggonmu njaluk wektu iki mau tak paringi wektu, nanging sedina gedene rong dina yen to aku isih sumurup marang pewujudanmu mapan ana negara Wirata, aja takon dosa. Yen to hukum tunduk mau tak unggahake meneh dadi hukum pati. Ngestu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya wis, yen pancen kaya mengkono wis cukup. Nggone ingsun paring pangandikan lawan sira Salindri. Kangko wonten timbalane ngadhau sinuwun. Sira jejere ping lurah pasar tansah tak caketake lenggah panusuwanmu marang ngersaning Sanata Prabu Durgandana. Ora kok sebab saka apa nanging nggonmu pinter olah sesukan dadu. Mongko sesukan dadu ki dadi pekaremaning Nalindring Wirata Prabu Matsapati. Mula kanggo gandenggonku paring dawuh kelawan si Salindri ki maos paripurna, ayo padha seneng-seneng sesukan dadu kelawan panjenengan ingsun. Ladenana nggonku pengin olah sesukan dadu kanggo Sinuwun sesemban kula. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun kangpo tadah wadana. Mboten ateges kula badhe wantun handhuwa dhateng kepareng paduka Gusti kula Sanata ing Wirata. Namung nyatanipun sedaya sampun priksa bilih sesukan dadu menika dados laranganing negara. Ugi sak mangke badhe nuwuhaken raos watak angkara Budi Candala. Menapa to sababipun dene kula wantun mekaten matur mekaten sinuwun. Sampun kathah inggih menika lupiya ingkang kelampah. Wonten satunggiling Nalindra ingkang namipun Prabu Nala miwah Dewi Damayanti. Menika ugi remen olah sesukan dadu wekasan negarinipun kamprung. Sak bondo prabayanipun ugi telas datan posisa wekasan Prabu Nala lan Dewi Damayanti gesang wonten ing telenging wana dados tiyang papariman Ngulandara. Menika remen olah sesukan dadu. Angka kalih wonten panunggalanipun Nalindring Amarta Prabu Puntadewa sakadang kadeyan. Anggenipun kawon olah sesukan dadu kaliyan para Sata Kurawa wekasan kedah nglampahi paukuman kalih 12 warsa, setunggal warsa umpetan. Bebasanipun dados jalma wanan. Gesangipun tanpa beda kados dene titah ingkang mapan wonten ing wana wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Mboten wonten ginanipun. Mila sinuwun pareng mboten ateges kula ngemutaken dhateng paduka Sanata. Namung sedaya menika dados lupiya miwah kaca benggala. Sampun ngantos paduka menika katarungku ngreh olah sesukan dadu. Ing mekaten satemah paduka Gusti kula saged ameper mubal babaling kanepson. Nanging menawi paduka kereng ngolah sesukan dadu tan wandhe mangke badhe ngrisak asma paduka agengipun badhe damel banger bacin nyipratirah letuh negari ing Wirata. Sinuwun Prabu Matsapati kanggo lah kok dadi malah kowe ngerwetek kaya bedet semono mbok Tegalan. Malah kowe gunemamu ndrewili kaya grojogan. Sing dadi ratu ning negara Wirata kuwi Matsapati Durgandana kuwi wong kang menang nepak bumburane wong sak praja negara Wirata. Perkara aku arep seneng olah sesukan dadu, perkara aku arep seneng olah sesukan liyane, kuwi dadi pekaremaning ratu ing Wirata. Kowe ora usah dadak mulang-muluk karo ratu Wirata. Derajatmu mung lurah pasar, lah kok kowe wani matur akeh-akeh kelawan Nalindring Wirata. Kanggo Wonten timbalane ngadhawuh. Sepisan jiki tak ngapura. Nanging ganep kaping pindho aja kelakon dosa. Aku bakal mentala karo kowe tak ilangi jagahe. Batine Nirvita wonten timbalane ngadhawuh sinuwun. Tanpa tinim ning ngarsaku napa ganti apa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang ditadah wadana. Nalika kula dijagi wonten tapel wates negari Wirata mboten kanthi kanyana-nyana. Wonten barisanipun wadyabala ingkang sakal langkung kathah bebasan kadidian alun ingkang kegulungan. Sareng kula tamataken gendera ingkang dipun asta dening para wadyabala. Nitik genderanipun gendera saking negaring Trigarta, andhanipun marang Sang Prabu Susarman.
sami aluk nedya bedah negaring Wirata. Lah jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kala. Wah, Susarman. Wong kang kaya kowe mesa durung kapok yen to kowe wis dirang-irang ana negara Wirata. Pati wonten timbalan. Siagakna Wadyabala sacukupe kanggo nambak laku ning prajurit Trigarta. Ora jangka wonten timbalan Kanjeng Rama tak tuding dadi wedananing laku. Lho niki ngestaken dawuh. Yen Susarman ketok nyumbari kalawan wong atuwamu Durgandana kowe aja nganti maju musuh Susarman. Tak petukne dhewe. Kota wis samakta ing gati sawigeng diri. Dasar para nyata. Iki prajurit Trigarta ya pancen kaya pengkono. Wigatine apa teko dampyak-dampyak lakune. Mirip Wadyabala menyang negara ing Wirata ora bakal tutup-tutupi. Ndi Ratu Wirata Prabu Matsapati. Kon nyembah kaya wani ndelat persiapan. Ora santai tak ngami-ami lawan Alindra ing Wirata. Ayo Patih Nirbita tugelen janggane. Wah. Wis ora duwe senopati isih dilangap-langap ucapmu. Kaya wani ndelat persiapan. Lena pangina sabet pedang tugel telgulu maju jangal untapke yo ngarepe dhewe. Senopati wis tekaning pati kenca rupa-rupa kenca Raja Mala. Wis mudar wae lah kok isih kekuatane ngedapi-dapi wong Wirata. Wah, dal. Anak-anak ing Prabu Durgandana ngamuk punggung stra tamta Nirbaya Nirwikala nganti kaya banteng ketaton. Biasalan dianti. Barep kakangku. Balowo iya nggir. Aku ingkang prapta ning pejagalan. Ning apa? Iki mangsane padha ndelik. Aja gawe cubriyaning wong sak negara Wirata. Iki wis meh rampung gone padha nglakoni paukuman. Teko kowe malah ngajak sak pejagong karo aku. Dimas kadanging pun Kakang. Ngerti lamun dina samengko iki negara Wirata bakal bedah. Bedah sebab apa? Ketekan mungsuh saka negara ing Trigarta. Monggo sinuwun Prabu Matsapati ya Yangmu Durgandana dina samengko wis kepikuting mungsuh. Malah digawe isin dirang-irang dening Prabu Susarman. Ditalekake ana ing kreta tumuli kreta dibandhangake mubeng alun-alun. Apa ana jamak lumrahing ngatasé ratu kok disoraki dening kawulane dhewe kaya ngapa ling seming sinuwun Prabu Matsapati. Sambung ora betih dene kowe tekan pejagalan. Yayi ngelingono dene setahun iki siadilan pun Kakang wis diayomi dening Alindra ing Wirata. Mula wangono ya Dimas siadi maju ning pabaratan Prabu Susarman Patenana. Pateni piye? Siadi maju perang. Kuwi dudu gaweanku. Gaweanku mung mbleh kebu sapi dadi daharane wong kraton. Aku wis ora iso perang. Aku wis ora iso ulah kasekten sing tak lakoni saiki mung jagal kebu lawan sapi. Aku tak takon karo Yayi. Takon apa? Siadi kuwi ning pejagalan ke bawah keperintah negara ngendi? Wirata. Yen ngono Siadi dadi kawula negara Wirata. Yen negara Wirata ketekan mungsuh kuwi dadi kewajibaning kawula mbela marang negara. Ning aku ora dilairke ning Wirata. Mula dudu perkaraku. Kuwi perkarane senopati, perkarane prajurit, perkarane nayaka lan punggawa. Perkaraku mung ngaturake daharan wujuding daging kebo sapi marang wong kraton. Wis kuwi wae. Yen ngono Siadi ora gelem maju perang. Ora. Usik aku tak takon karo Siadi. Aku kuwi sapa? Kangko Lurah Pasar. Kuwi rak sesingidane nanging sejatine pun Kakang kuwi Untadewa kakangku. Kena ngapa Siadi ora manut karo pun Kakang? Jarine pun Kakang kuwi sulihing wong tuamu. Pun Kakang sulihing sawarga Prabu Pandhu. Kena ngapa Siadi ora mbangun miturut karo pun Kakang? Yen ngono Siadi uga badal dawuhing wong tuamu Kanjeng Rama Prabu Pandhu. Sing dawuh dudu Pandhu bapakku, sing dawuh mbarep kakangku. Aku sulihing wong tuamu. Ya, aku ngerti. Kena ngapa ora mangkat takon perang? Aku dudu satriya. Aku dudu prajurit. Aku tukang jagal. Wah, bola-bali domongke tukang jagal wis kon perang. Yen kowe dawuh kon beleh kebo sapi sedina cacahe pira kene tak lakonane. Yen kon perang kudu perkaraku.
Mergo yen nganti aku maju perang ana wong weruh karo wujudanku padha ngrahita yen Pandhawa ning negara Wirata mesti bakal nglakoni paukunan meneh. Yen nglakoni paukunan meneh suwe ngene bakal bali marang negara Ngamarta. Apa isih kurang tentrem atimu? Apa isih kurang marem rasamu? Kowe nyilakake karo adi-adimu. Nggonmu mbrung ulah dadu wis dikandhani ngeyel. Aja ngladeni Duryudana ning kanthi pawadan kautaman mergo kowe kepengin ngladeni karo kadang tuwa. Wedi karo dosa, wekasan kowe ulah sesukan dadu. Nganti entek Ngendraprasta, aku dadi wong buangan 12 taun, Anaka dadi wong banci, kembar Nekulasedewa dadi tukang angon bebek. Wah, isih kurang marem pikirmu. Puntadewa, apa mbok anggap ulah dadu ki ora dosa? Ya bener kowe nuruti karo karepe kadang tuwa ning nganggo hitung-hitung. Bener kuwi werna telu, aja nggugu benermu dhewe. Yen kowe nggugu benermu dhewe, katemane ngerkasake adi-adimu kaya ngene iki. Wah, wis ngono ya Ben, Wirata bedah ya luweh ora ya luweh. Butuhku mleh kebo sapi. Ya wis Dimas. Ngerti kaya ngono aku ra menyang pejagalan. Tekaku mung nyuwun pambiyantu ning Dimas kadangku ingkang ndak tresnani malah ning kene aku tok unek-unekke. Aku pancen salah. Pandhawa lelakone kaya ngene kuwi kabeh kesalahane saka Puntadewa, kesalahane saka Kakangmu Mbarep. Kakangmu Mbarep wis ora pantes dadi panutan. Aku wis ora pantes dadi suliying wong tuamu. Aku ora iso momongan adi-adiku. Wis, saiki ora usah dadak ngaku kadang tuwa karo aku. Urip dhewe-dhewe wae, Balawa, kowe uripa dhewe aja nganggep aku kadangmu tuwa. Mergo aku mung tansah gawe sengsaraning uripmu. Muga-muga sapisaing Siadi alupun Kakang Siadi entuk kamulyan sarta urip ingkang murwat kelawan jejering Siadi minangka satriyaning praja. Aku njaluk amit aku tak lunga saka Wirata. Anendi? Aku arep lunga. Lunga nendi? Ya lunga saka Wirata. Lha kowe lunga aku karo sapa? Mergo aku wis ora nduk anggep Sing ora nganggep kowe sapa? Werkudara ya Bratasena ya Balawa sing wis ngluputke aku. Ya wis. Aku pengeleke karo kowe esuk meneh nek tumindak aku petung. Ora bisa gelem dhewe. Aku tak mangkat perang ning kowe rasa lunga. Siadi gelem perang. Gelem. Ya nek gelem mangkat to Yayi Ratu Wirata. Waluyakna saka cengkremaning Prabu Susarman. Yo. Mangkat saiki. Yo. Ning kowe aja lunga. Ora Dimas. Aku muni ngene iki aku ora sengit karo kowe. Sing jeneng wong kedunungan Wadak isih kedunungan Nina lali salapes lan mati. Mula arep dikaya ngapa arep kowe iki saapik apautate tumindak dosa. Semono uga saala-alaning wong kuwi ana tumindake sing apik. Iya. Paham? Iya. Aku tak mangkat. Iya Yayi. Aja lunga. Ora. Nggih lunga ditenono. Ora pun Kakang tetep nyawiji kelawan Siadi. Susarman mati dening aku. Matek aji Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Kilaranipun ingkang paman satring Mandura Jajar Raden Gandamana. Pinatek dening Sang Balawa. Sikil tengel den uncalake kebat kaya kilat kesit pindha tadik. Manjing telenging peragan Sang Balawa wau. Ayo Sambata kowe Masopati. Ora bakal macak. Mesti bakal tekaning
Ing